Loh, yuk. Yo, apa kabar sampean? Waras ah, kok koyo tambah kuru ngono riko yo. Aku pirang-pirang dino anjen awakku ki greweges sayang. Loh, wis ngombe obat ah, moro bas kena corona riko yo. Ayo cak mlebu dhisik, aku ki ngemelu tambah lek kena srengenge. Iya wis, ayo ayo. Panas yo kan. Loh, yo apa yo ceritane mang jare riko iku kok koyo kudu greges ae. Lah iya cak Mat, awakku iki ancene pating crekot kabeh. Wis enok lek telung dino koyo ngene adem panas lemes salah wis urip dhewe. Mangkane sampeyan iki kudu eru nggen sing kate dituju tempat berobat iku yuk. Aku iki bingung, kate pirsa nandi salah saiki beritae ndek TV ku lara corona iku lho sing medeni. Aku iki wedi. Ya Allah, ndek kono lho yuk. Cek ndek Mitra Delima masa gak eru sampeyan iku yuk. Yuk. Sing dek bulu payung ku aja, sing dek krebet iku wa. Tapi aman aja kira-kira. Tenan ta aku ki wedi dek kene ku tambah ngene penyakit, ngene wong loro. Engko lek aku ono apa-apae sapa sing nunggu? Lho. Yo aman ta yuk, yuk sampeyan kok gak ngerti ae dek kene iku.